Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanduran pandan ning pinggir alas, senajan udan disuwun kanthi ikhlas. Kenging napa kok pengaosan mantenan dipun paringi udan, sebab berlayar ning pantai Gresik supaya pengantin anyar turune gasik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salame kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Mangan pupu karo guyang-guyu, senajan mati lampu ning tetep ketok ayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahalan nikah wa harama syifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kaula hormati nuninjing kang kaula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Kyai Faizin ingkang tansah kaula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Mustafa ingkang tansah kaula hormati nuninjih ingkang tansah kaula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Ariful Haq ingkang tansah kaula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai wonten ing tlatah Kendal, Kelurahan Bangunkerta ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi Kapanewon Turi, Bapak Panawuato yang mewakili Babinsa Babin Kantipmas saking sektor napa dene Koramil Kapanewon Turi ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Kelurahan Bangunkerta. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Haji Anas Ma'ruf selaku Kepala Kelurahan Bangunkerta saha Ketua Tim Penggerak PKK beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Kelurahan Bangunkerta, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat, Allahumma. Wabil akhos kepada sahibil walimah, sahibil hajat sing arep mbayari nyong, panjenenganipun Bapak Lurah Haji Anas Ma'ruf saha Ibu Hajah Harmi Sri Lestari sakeluargi. Mudah-mudahan Bapak Haji Anas Ma'ruf, Ibu Hajah Harmi Sri Lestari sakeluargi tansah kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, kaparingan dzurriyyah ingkang sholih sholihah, sumrambah dumateng kita para jamaah, Allahumma.
wabil akhos kepada mempelai berdua yang sedang dan selalu berbahagia panjenenganipun Den Ayu Risnadia kadhaupaken kalian Den Bagus Dika Pratama bin Rusnadi saking kota Tangerang ingkang alhamdulillah nembe mawon ijab kabul kanthi rahayu wilujeng widodari lir ing kali saking sambi kala menapa kala wingi dinten Sabtu tanggal 18 Januari 2025 ingkang alhamdulillah ijab kabulipun akid nikahipun alhamdulillah berlangsung kanthi lancar mudah-mudahan pinanganten sak rimbit mempelai berdua dados keluargi ingkang mawaddah warahmah wasakinah ditetapaken imane ditetapaken Islame ditambahi ihsane amin Allahumma Tanfidiah Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Kelurahan Bangunkerto pimpinan muslimat pimpinan fatayat keluarga besar Majelis Taklim wonten Kelurahan Bangunkerto boten supe dumateng GP Ansor Rencang Banser keluarga besar Linmas saking Kelurahan Bangunkerto pemuda Karang Taruna wonten ing Kelurahan Bangunkerto jamaah Maulid Simtudror Ababil ingkang tansah kula hormati lan sedaya pangombyong penganten kakung saking Kota Tangerang pangombyong penganten putri saking Kendal Bangunkerto ingkang tansah kula mulyaken boten supe dumateng sedaya para ambiyantu wonten ing pangosan dalu menika para glidik para rewang tukang racang-racang tukang iris-iris jenang tukang patang tukang godhog wedang sak tetek mengeke wonten pedangan ugi ingkang sami kudanan senajan lungguh lemprakan ra keduman panggonan ora keduman snack jajan mudah-mudahan keduman kerahmatan keduman kaberkahan keduman pitulungan bebasan saya tara bakalan doyan dedemi tarandulit malampir ora mampir nyiplo teraklet grandong ora condong banaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh rawe rantas malang putung pengajane tuntas pengantene njaluk diambung sedaya para tamu undangan para bapak haji bu hajjah para calon haji para calon hajjah hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah sallu ala nabi Muhammad Gusti Allah ngendikaaken wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan Gusti Allah sengaja menurunkan banyu udan saka langit mubarokan nggawa barokah solewahu pas kula mlebet wonten ing mergi persis wonten plang pondok pesantren Al Mubarok kula mandhap wonten mriku wonten bapak-bapak bisik-bisik ngeten Lurah Bangunkerto nanggap mumpuni malah udan ketara niki lurahe lali orang nguncalke sempak nyang payon padahal udan ora nono urusane karo sempake Pak Lurah udan ora udan kabeh kersane Gusti iki namanya lurah pengertosan senajan Jawae ya bentuke banyu nggih nuwun wedange sak werna-wernane unjukan matur nembah nuwun 1 2 3 4 alhamdulillah niki beningan kabeh kaya radiator niki sekawan jenis unjukan tandane makmure Bapak Lurah Bangunkerto insyaallah makmur dunya akhirat amin Allahumma Bu jawah ngeten niki ikhlas rawuh wonten mriki jam pinten panjenengan bakda maghrib sampun rawuh dumugi mriki Masya Allah sing kenging toyane jawah sampai deleweran banyune sampai blobor celake mudah-mudahan dados melu blobor dosane blobor penyakite amin Allahumma Mbah Yai Pak Yai nderek matur bilih Pak Lurah Bangunkerto niki tiang sepuh ingkang luar biasa Mbak Risnadia mangke niki Pak Lurah bapakipun panjenengan titip pangandikan kalian kula Mbak mumpuni dalam hajat niki nembe kaping sepindah
Ngijabaken ingkang putri semata wayang dalem namung nyuwun kudangan setunggal. Mangke dalem boten usah mawi nyuwun tema ingkang werni-werni. Kula namung nyuwun setunggal dipun elingaken anak-anak sing padha rajin nglampahi salat. Biasane nek tiang piyayi kagungan hajat niku sak werna-wernane nyuwun materi tema pengajian. Tapi dinten menika Masya Allah niki nembe sepindah niki dalem dipun timbali nderek ngaos temane luar biasa. Kula namung nyuwun setunggal tulung dielingaken lare-lare sedanten ken sami njaga salat. Pak Lurah Bangunkerto, tepuk tangan dulu. Berarti Pak Lurah menika salah satu sosok orang tua yang gak cuman jadi contoh, tapi saged paring teladan. Sebab Pak Lurah nggih pun paham bilih anak niku al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Yang namanya harta, yang namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan ting alam dunya. Pantes to menawi didik anak niku angel, didik anak niku susah. Soale teng Al-Qur'an salah satunggale pengibaratan anak niku digambarke perhiasan. Mados bondo ngumpul-ngumpul ke arto nggih tumbas perhiasan mawon susah. Napa malih empun kagungan perhiasan paling susah niku njaga. Pramila pantes nek didik anak niku susah. Pramila titipanipun pesen Pak Lurah jur kula gandhengaken bilih ternyata teng zaman akhir niki duwe anak ingkang selamet mawon niku pun prestasi. Kula ulang. Kagungan putra namung cukup selamet tok niku pun prestasi sing luar biasa. Anak selamat ora kecantol seks bebas niku diwastani pun selamat, mpun syukur alhamdulillah. Anak boten kecantol judi online. Lare zaman sakniki niku teng kamar mawon boten kenal salat ning kenale Dewa Zeus. Gini ku sing diwastani judi online, Bu. Anak ora kecantol judi online mau niku pun prestasi teng zaman akhir niki. Sampai anak boten derek-derek klitih, boten derek-derek tawuran niku pun prestasi selamat sing luar biasa teng zaman akhir niki. Nggih napa mboten, Bu? Pramila pantes mawon menawi Pak Lurah Bangunkerto panjenenganipun Bapak Haji Anas Ma'ruf anggen titip pesen kalih ingkang putra mantu nggih pun menika tinanganten kakung Den Bagus Dika Pratama namung nitip ingkang putri dididik ken dados lare sekaligus istri ingkang sholihah ingkang tetep njaga salate. Berarti menawi wong kok salate bener amangka tingkah laku sak dinten-dintene pun derek belajar bener. Soale menawi salat niku dipun wastani innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal mungkar. Ternyata wong salat niku lagi berusaha ngedohke perbuatan keji lan perbuatan mungkar. Soale maaf lare zaman sakniki niku gampangke perkara syariat. Lah ora salat ora apa-apa, sing penting kelakuane apik. Wonten tiyang mriki gadah prinsip ngaten. Wonten. Yo mangkat wonge. Mangkat. Kopiahe pecise warna napa? Ireng.
Niki Pak Lurah pun nek ngeten carane nggih mboten derek selamat. Onten mali sing ngucap lah iku salat kok dina-dinane ya sing ngrasani tanggane. Dhek salat jamaah ora ketinggalan tapi ya seneng gosip. Mriki nggih wonten wong maca Quran tapi ngrasani tanggane ora keliwatan onten. Ahli zikir tapi lambene nyinyir nggih wonten. Mangkat wonge. Krudunge warna napa? Kula kok rada curiga nih. Sepindah malih. Bisa ora maca Quran, ora nglakoni salat, ngrasani tanggane ya ora pernah keliwat wonten. Mangkat wonge. Krudunge warna napa? Krudunge warna ireng. Klambine warna napa? Ki nembe ana ki. Pengajian malah bunyaine nggo tumbal ki nembe ana. Yakin ki wong Kendal tok modele. Pantesan Pak Lurah kuru gering ngono kuwi. Jebule wargane ki cekoyok model jenengan. Lurah pun boten selamat wong bunyaine nggo tumbal. Mula kenging napa Pak Lurah ngalap barokah bulan Rajab ngijabaken ingkang putri karena ternyata Pak Lurah punya misi dan visi nanggap mumpuni niki meragate modale kathah. Leres Pak Lurah. Boten percaya hitungan bareng-bareng. Panggunge duit, background-e duit, dukun ngantene, sound sisteme, layar tancebe, shootingane, rebanane, terobe, mumpuni, oke dewe. Pak Lurah Bu Lurah leres niki bagiane kula paling kathah. Senyumnya mencurigakan Pak Lurah. Pantesan kalau semanten wekdal Pak Lurah Bu Lurah tindak teng Cilacap, Bu Lurah menika asta kanan asta kiri niku gelangan kabeh. Lah sak menika kok malah mboten selamat-lamat blas ngene gelangan. Bu Lurah wau ngendikan wingi nembe didol ngguakan nanggap mumpuni. Boten guyonan. Wong Pak Lurah menika sudah 2 periode. Alhamdulillah gajinya nggih barokah. Kangge biayani putrane ta'alum kuliah. Sampai niki berkah anggen pikantuk jodoh menika persis pas anggen Ananda pinanganten sak rimbit menika saweg kuliah wonten ing Yogyakarta. Alhamdulillah hasil anggen kuliah pikantuk ijazah plus ijazah. Alhamdulillah. Mula yang namanya nikah kudu diniati ibadah. Napa malih sak menika Ananda pinanganten sak rimbit yuswane ngenjing Februari genep 17 tahun. Alhamdulillah. Dalam perhitungan umur di Jawa, Mas Dika dan Mbak Rus apa Ras? Oris malah. Mbak Ris Nadia, Mas Dika, di dalam hitungan Jawa ngapunten dalam anggen ngaos niki campur bahasa Indonesia. Awit pinanganten kakung menika asli saking kota Tangerang, Banten. Malah ting Tangerang niku bahasane campur basa Eropa. Salah Sunda. Lah bahasa Sunda niku nggih ngapunten benten tebih kali basa Jawi. Dados niki pangapunten nggih bahasane campur sari nggih Bu nggih. Ikhlas nggih. Dumugi wingking mriku assalamualaikum. Iya, sampai belakang sana masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Oh, ora
keduman mula melu kondangan. Sing boten keduman snack tetep rezekine sing barokah. Nggih niki kaya kayane kok lampune kepadangan niki sampai teng layar niku kok malah wajah kula kaya malaikat malah. Niki ora pas karo gambar asli teng banner. Kok rada mundur napa dos pundi niki? Nggih, soalnya kok raine putih kabeh kaya dilabur malah. Wis niki saderenge lanjut bab nikah tak ndonga Rajab rumiyin nggih kangge ngalah barokah bulan Rajab ben ngres-kersakaken berkahi kali pinanganten sarimbit. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa Sya'bana wa ballighna Ramadana sareng-sareng Allahumma barik lana fi Rajab Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki nembe pemanasan rumiyin soale niki kok jawah rada awet kaya utangi tangga. Niki kangge pemanasan grup Rebana Ababil saya sawer dulu monggo. Sami-sami. Kenapa kok disawer? Soale make ngiring sholawat sampai jam pinten mangke? Jam pinten? Jam 3. Ngaos tenggene acara mantenan kok mertamu kesuwen ke hukume makruh, Bu. tak ulang. Namanya kondangan panjenengan napa malih ngerawih undangan kok bab mantenan niku hukume wajib kangge napa paring doa kangge pinanganten sakrimbit. Tapi lek mertamu kok kesuwen hukume makruh antara halal karo haram niku. Soale napa lho jenengan kok ya ora pengertian. Yo ngaji kok acara mantenan nganti jam 3 subuh ki kebangetan. Aku yo nembe ngalami 9 bulan yang lalu ya kaya Mbak Ris Nadia karo Mas Dika. Pengertian sithik niku ya Allah nganti kampret ya melu hooh ngono karo liwat. Kampret melu ngaji. Dadi nek udan-udan kok dumeh udan ora melu ngaji kalah karo pinter jenengan. Sadere lanjut bab nikah ngapunten ingkang kathah dalem nampi titipan amanah. Pak Lurah menika dipun suwuni izin amargi wonten ing tlatah Dogoh Kendal menika wonten masjid asminipun Baitus Salam badhe dipun renovasi. Dalem badhe nyampeaken amanah sekedhik nggih Bu nggih. Amanahipun begini bunyinya. Mumpuni kok kaya surat cinta nih. Ada kabar baik dan kabar buruk. Kabar baiknya pengajian hari ini adalah mutlak hajat pribadi Bapak Lurah Haji Anas Ma'ruf kalian Ibu Hajah Harmi Sri Lestari ngicapaken ingkang putri semata wayangipun nggih pun menika Den Ayu Risnadia kadhaupaken kalian Den Bagus Dika Pratama hajat pribadi lan anggen nenggo rawuhipun Mbak Mumpuni sudah sekitar 3 tahun dari mulai tetanggaku meteng babaran sampai meteng meneh.
meteng babaran sampai meteng meneh ya pantes rong 3 tahun lek nenggo. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi pembangunan renovasi Masjid Baitus Salam, kami sudah meminta izin keikhlasan Pak Lurah Haji Anas Ma'ruf untuk memberikan waktu sodakoh kotak infak keliling. Yang sodakoh infak untuk renovasi masjid, duitnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Ya Allah, seratane kados niku cuma kebablasan anggen moco. Bu, kan kalau wingi jenengan pun kon jalan tenggene dalemipun Bapak Haji Lurah Anas Ma'ruf. Lah tapi dalu menika khusus saking masjid badhe wonten renovasi kinten-kinten menawi dipun ajak sedekah ikhlas napa mboten? Saestu niki kotak infaknya bukan kangge ganti hajat danane Pak Lurah, mboten ugi kangge nambahi amplope mumpuni, tapi mutlak menika dak badhe kagem renovasi masjid. Ngaten nggih Bu? Berarti wong jenengan rawuh wonten mriki nggih kejawahan, duduknya praktis, bokonge nglemprak sikile atis. Dados ngapunten ingkang kathah niki anggen sedekah mangke modele mastata'tum. Saya ulang, mastata'tum, sesuai kemampuan, sesuai kemampuan. Sedekah sae ning sesuai kemampuan. Kirane sugih nek sedekah ya umume wong sugih. Sepeda motore mon pecek, gelange mon selengen nganti tekan kelek, ali-aline sak keong-keong, kalunge dawane tekan wudel. Mosok sedekah nggih masjid kok 2000, kan isin karo wudele wis 2000 disolasi meneh ya duit tetep duit munine, nanging mastata'tum sesuai kemampuan. Monggo kotak infake niki kalih seneke. Nggih, seneke jebule anggen badhe ngideraken senek rumin apa sedekah rumin? Oh seneke mawon rumin. Oh nggih, berarti anggen nek mboten mboten maringi sedekah ora dikeki senek ngono. Ya kok kaya adol senek malah. Mboten guyonan. Kotak infaknya ada panitia khusus ingkang ngedaraken menika alhamdulillah seneke nggih pun cawisaken lan pun siapaken kalian Bapak Lurah Haji Ma'ruf Amin. Sing Ma'ruf Amin. Salah. Kok dadi mantan wakil presiden karena sing arep ngamplopi malah lali. Bapak Haji Arif, oh iya, Anas Ma'ruf niki pun siapaken daharan senek nggih sak wonten-wontenipun monggo pun rahapi. Nanging kotak infak mangke niki pun siap nggih kotak infakipun. Menawi pun siap kotak infaknya naik dulu teng panggung setunggal. Kersane kula nggih nderek sedekah. Mangke nek kula mboten nderek sedekah nggih masjid, mangke tersiar kabar informasi jare mumpuni Ustadzah Carkoni. Iso ngajar ora iso nglakoni kan ya repot. Kotak infake pun siap Pak Banser, nun sewu nyuwun bantuan monggo setunggal mriki minggah teng panggung menika baju ijo niki asistene kula sing badhe nyemplungaken duite. Ning senajan asistene kula sing nyemplungake duite, tapi kan duite nyong. Ya tak kei pirsa sik ben jenengan ra salah paham. Monggo kotak infaknya naik satu teng panggung. Jenengan yo persiapan ngrogoh dompet. Sing ora ngasta dompet utang dhisik karo sebelahe. Enjing kepanggih yo disarutangi. Bapak-bapak monggo sami ngrogoh sak kathok. Sarungan berarti ora kathokan. Ya wis ora apa-apa sak rogoh-rogohe silakan. Kotak infaknya sepindah malih bukan untuk mengganti dana pengajian karena niki hajat pribadi Bapak Haji Lurah Haji Anas Ma'ruf,
nanging menika sedekahipun badhe kangge renovasi Masjid Baitus Salam wonten Dukuh Kendal leres nggih Dukuh Kendal Kelurahan Bangun Kerto. Sumangga Mbak kotakin oh nggih Pak Banser monggo nyuwun bantuan Pak Banser. Niku pun nonton seratane infak pembangunan atap berarti renovasi saking keluarga besar jamaah Masjid Baitus Salam. Untung ora di gambar-gambare mumpuni kok dikira spesialis nariki sedekah malah repot. Monggo kotak infake muter nggih Bu nggih kalih nglanjutaken dongane Rajab. Shallu ala Nabi Muhammad. Siji wangi jangan nabi saweg sarean moro moro kate kanan para utusan rupane Jibril Mikail lan liyane gawa urak putih kang bagus rupane Allahumma barik lana fi Rajab Allahumma barik lana fi Rajab wa syabana wa balighna nulin jangan nabi nite marang puroke Jibril Mikail ngepung sakiwa tengene nulin jangan nabi minggah langit sapitu Adam Idris Nuh ning kono padha ketemu irfa Allahumma barik lana fi Rajab Allahumma barik lana fi Rajab wa syabana wa balighna sadukine nabi kedawuhan salat sedina lan sewengi kabeh 50 rakaat nanging Kanjeng Nabi panggih Nabi Musa usul dateng jeneng Nabi salate dipun suda welas asih Gusti limang wektu tekan saiki rumah Allahumma barik lana fi Rajab Allahumma barik lana fi Rajab wa syabana wa balighna
kotak infaknya tetap berjalan. Snack pasugatan saking keluarga besar Bapak Haji Anas Ma'ruf monggo dipun cawisaken kangge sedaya jamaah ingkang boten kebagian snack nggih saestu nyaging pangapunten ingkang kathah. Pak Bapak Haji Anas Ma'ruf anggen kagungan hajat sudah menyiapkan segala sesuatunya, nanging sang rawuh niki alhamdulillah nggih melebihi kapasitas. Mudah-mudahan nggih rawuh panjenengan sedaya wonten mriki dipun dasari manah ingkang ikhlas. Allahumma kangge kang sampun ikhlas memberikan sedekahipun, Allah pun janji kali panjenengan, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah digambaraken nandur wiji siji tukule pitu, bareng pun tukul pitu setiap tangkai cabangi 100 ping pitu sama dengan 700. Tesi ditambah janji Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Gusti Allah bakal nambah jumlah pahala kagem sinten kemawon ingkang kersa membelanjakan harta teng dalan sing diridhoni Gusti Allah. Allahumma dalu menika jeneng sedekah kagem Masjid Baitus Salam Duku Kendal arupi yatra arta bentuke duit. Mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan boten arupi yatra malih, tapi gantos saking ngarsane Gusti Allah nggih pun menika bentuke badane sehat, sehat walafiat, putra-putri soleh solehah, keluargane adem ayem tentrem, usahanya lancar, karirnya bagus, diguyup rukuni tangga tepalih niku gantos saking panjenengan sedekah nggih nolak bala narik rizki ingkang beto manfaat barokah. Amin Allahumma. Lanjut nggih Bu, ampun sampai jam 3 makruh hukume sampai jam pinten? Jam 12 ya wis cukupan lah, minggu setengah doso mandape jam 12 berarti ngawase 2 jam setengah. Wonten teng mriki kiai ceramah 2 jam setengah? Wonten. Kiai sinten niku? Sinten? Mumpuni nyong ceramah 2 jam setengah. Ya Allah kuwi ngundang apa ngontrak jenengan? Mudah-mudahan sampai pun acara lancar manfaat barokah. Amin Allahumma. Bapak Haji Anas Ma'ruf, Ibu Hajah Sri Ibu Hajah Harmi Sri Lestari ngontenaken hajat niki niate ikramud dhaif. Napa ikramud dhaif? Memuliakan tamu. Jenengan ngenji nek kagungan hajat nggih ngaten, entah hajat alit entah hajat gede-gedenan kados Bapak Lurah Bangun Kerto niki diniatke ikramud dhaif, memuliakan tamu. Aja niate golek bathi. Nek hajatan kok niate golek untung, lebar hajatan malah stres. Wis nggone hajatan modale utang bang. Wong wingi kula hajatan payu rabi ngaten niku ya Allah geden-gedenan aku ora balik modal aku. Saestu tenanan tak buka amplop sing kondangan isine 2.500 jajal. Apa ora bar hajatan karo nyekel bathuk aku. Hajat niku niate ikramud dhaif, memuliakan mulyake tamu. Nek niate nggih mulyake tamu, masak lawuh napa mawon sing didamel pas hajatan niku akhire bernilai sedekah. Mula Pak Haji Anas Ma'ruf Lurah Bangun Kerto ngontenaken hajat niki amargi kewajibane tiang sepuh ningkahaken ingkang putra menawi putra sampun cukup umur lan sampun mampu niku ya secara umur pun cekap di dalam berpikir kersa tanggung jawab. Mula panjenenganipun pinanganten sakrimbit Mbak Risnadia kalian Mas Dika di dalam hitungan umur di Jawa
kalau anak kok sudah menginjak usia umur 20 tahun maka sudah masuk ngumur likuran. Likur niku maksudnya lingguh ning kursi. Bocah nek di bawah umur 20 tahun niku tesih yaban cara wong Cilacap. What is a yaban? Cara mriki napa nggih cara Jogja niku? Dalam nyak-nyakan. Nyak-nyakan. Lari kok umure tesi 18 tahun niku tesi nyak-nyakan. Kaya botol kosong. Botol kok kosong, dileboni nopo mun mesti masuk, namanya botol kosong. Tapi nek lari kok sampun usianya menginjak 20 tahun, mokok teng hitungan Jawa ana seli. Aku direwangi to. Bernganti jam 12 bengi wong jawab kur tok pelit. Ulang. Jenengan jawab, ya ngono passworde baleni. Ulang. Menawi pun usiane 20 tahun, maka teng umure Jawa niku menginjak seli, roli, teluli, patli. Kok terus orang monine 25. Nggih Bu nggih. Lebar 24 monine selangkung karo kiai ora basa. Ulang. Menawi lebar 24 monine selawe. Sing tuwa aja basa karo sing nom. Kudune kan sing nom basa karo sing sepuh. Selawe seneng lanang wedok. Kok ho? Yo napa nembe pirsa? Pantesan aku diundang karo Pak Lurah ting mriki. Jebule selawe tok yo jenengan dereng pirsa. Selawe lagi seneng lanang wedok. Selangkung lagi seneng sing langkung-langkung. Mula kae napa nek empun selikur mesti wis lingguh ning kursi, ngajine luwih temen. Kuliahe luwih serius, mados rejeki langkung mempeng. Soale ngemuti nek wis umur selawe lagi seneng lanang wedok pun mulai lirik-lirik golek jodoh nek wis langkung niku. Mung zamane mawon zaman akhir menungsane do kebablasan. Sakniki teng umure Jawa durung nganti selawe tahun malah bocah SD pinter pacar-pacaran kok. Malah bocah SD lek pacar-pacaran ngungkuli aku sing wis tuwa ngene iki. Lho bocah pacaran SD kok ngundangi ayah karo bunda. Apa bundet sekalian kuwi? Ayah karo bunda kita SD, Bu. Zamane zaman akhir, dudu zaman edan, zamane pancen zaman akhir, nanging ora zaman edan, menungsane bae sing padha. Mula nek wis selawe seneng lanang wedok, selikur niku pun lingguh ning kursi. Mula sekolah golek rejeki luwih temen niku. Mula dilanjut 6 likur, 7 likur nganti 9 likur, soale lingguh ning kursi lagi mempeng-mempenge golek pengalaman. Soale nek wis 30 njur 40 niku lagi digrumut butuh. 30 40 lagi digrumut butuh. Nah niki Mbak Risnadia 17 tahun pun pikantuk jodoh, wis senenge wis langkung-langkung. Ning make nek wis 30 digrumut butuh, hamil nglairaken mesti kudu nyepeng arta sing wong lanang. Grumut butuh. Nek lairan normal minimal yo nyekel duit ora ketang 5 yuta. Apa malih naudzubillah min dzalik sing sesar. Muga-muga sing hamil do meteng kabeh yo lairane sing normal. Sesar ngangge BPJS ya kudu bayar separo. Nek ora duwe BPJS bayare 22 yuta, 30 digrumut butuh. 40 sih digrumut butuh. Anak mlebu SMA apa ora biaya?
urung mlebu kuliah meleh biayane kathah, bocah mondok teng pesantren bulanane yo lanjut meleh, sampai lulus kuliah sarjana yo biayane kuatrah meleh 30 40 lagi dikrumut butuh mula lebar 40 teng umure wong Jawa ora monine 50 bar 40 monine seket seneng ketuan. What is a ketuan? Ketuan is a kopiahan. Pirsa kopiahan? Pecisan. You know pecisan? Ah yes, I do pakdel. Seneng ketuan. Kenapa kok seket seneng ketuan? Mungkin karo nggo nutupi uan. Loh kan waman nu'ammir hununakis fil khalqi. Wong nek wis didawokke ngumure dikurangi nikmate. Rambut putih wayahe mulih, mripate lamur cedhak kubur, untune ompong wis enggal ngerong. Mula bar 50 ora 60 tapi sewi sejatine wancine tindak ting pundi? Rahmatullah kok kuburan. Nek sewidak sejatine wancine tindak kawit 50 seneng ketuan lagi golek sangu kangge bekal ngenjing kondur tengarsane Gusti Allah nggih pun menika seda mula ken padha sangu dhisik. Umure wong Jawa niku sakjane melu hitungane sunahe Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi mawon kapundhut yusane 63 tahun. Mula teng Jawa diwastani mboten 60 tapi sewidak sejatine wayahe arep tindak. Lah niki dipun mulai saking Mbak Risnadia putrinipun Bapak Lurah Bangunkerto, ternyata menika alhamdulillah lagi menginjak usia likuran, mulai lingguh ning kursi. Mula jenenge wong nikah diniatke ibadah. Nek niate nikah kok namung mergo ayune, ayu mengko ya luntur. Kok mergo gagahe ya mestine saya tuwa, saya kisut keriput, nggih to Bu? Berarti nek nikah kok mergo ayu mergo gagahe, amangka sewektu-wektu kok ical ayune, ical gantenge, mangke njur ical cintane. Mula niku yang namanya nikah tujuane kangge ibadah. Dipun jelasaken nikah niku tujuannya ada 2. Yang pertama hajatu at-tabi'iyah al-insaniyah. Nikah niku tujuane adalah kangge ngadem-ademi ati, nggih pun menika menyesuaikan kali tujuane nikah kangge ngademi ati, maremaken ati, golek lek tujuan nikah bener-bener sesuai kanthi syariat. Tulis. Ngasta buku mboten? Betok pulpen mboten? Lah betone napa? HP. Lamun si lamun nggo nyoting materi pengajian jebule nggo gawe story. Mesti storine ngaji karo mumpuni udan guys. Mana? Ya wis ora apa-apa bapak-bapak, kok bapake longko. Oh teng mriki slempetan nun sewu. Assalamualaikum. Pak ngasta buku. Boten, beto pulpen. Kula tanglet saestu Pak. Bapake ngasta buku. Boten, beto pulpen. Orang ngasta buku tapi beto pulpen. Oh, pulpene pundi? Dalam kejagongan. Tekan kejagongan ngisa aku ora nyandak pikirane. Sing ora ngasta buku pulpen ndak masalah. Kula mboten nonton niatan mucal tapi niat kita eling kinelingan. Ngaten nggih Bu nggih. Hajatu at-tabi'iyah al-insaniyah, namanya tujuane nikah niku adalah
kangge maremaken ati merga wong lanang duwe rasa cinta kali tiang estri punya rasa cinta kali tiang kakung, itu namanya normal. Soale zaman saniki akeh wong ora normal. Salah satunya ada penyakit disebut LGBT, lesbian, gay, biseksual dan transgender. Niku penyakit sedanten. Pertama ada penyakit lesbian. Na'udzubillah min dzalik, wong wedok demenan karo wong wedok. Yang kedua penyakit gay, penyakit juga wong lanang demenan karo wong lanang. Berarti dino-dino pentung-pentungan. Kok loh, iku bukan penyakit baru. Dari zamannya Nabi Lut alaihissalam ternyata umat yang ingkar adalah kaum LGBT. Umatnya Nabi Lut alaihissalam yang ingkar niku adalah wong lanang demenan karo wong lanang. Lah zaman sakniki kok nganti kejadian wong lanang demenan karo wong lanang, berarti niku wis nderek umate Nabi Lut ingkang ingkar. Soale ngapunten, zamane Nabi Lut alaihissalam ana wong lanang demenan karo wong lanang, Allah langsung menurunkan azab giniku berupa batu kerikil panas dari neraka untuk menghukum orang-orang yang suka lanang karo lanang, penyuka sesama jenis. Lah hari ini teng zaman modern, zaman akhir, ono kok penyakit gay wong lanang demenan karo wong lanang, mereka terang-terangan malah ngucap ngene, deneng ki aku lanang karo lanang ya ora ono kerikil saka neraka tiba. Masih sehat-sehat mawon, waras-waras mawon, malah uripku yo apik-apik wae. Maaf, azabnya zaman saat ini tidak berupa kerikil panas dari neraka, tapi azabnya adalah secara logika. Wong lanang demenan karo wong lanang, wong wedok demenan karo wedok, penyuka sesama jenis, azabnya adalah derajate lewih asor ketimbang hewan. Kenapa? Loh, ya ora nono jago demenan karo jago. Nek ayam jago demenan karo ayam jago, 2020 endok larang regane. Soale betinane bingung sapa sing arep ngendogi. Lho nggih, ting pundi-pundi jago ketemu jago malah tarung. Kenapa? Karena jago kewan ketemu kok karo jago niku do tarung, membuktikan kegentlemanannya, membuktikan kelanangannya. Oh, lanang niki polisi lanang tenanan niki. Muga-muga nggih Pak Polisi, Pak Babinsa, matur nuwun saking sektor rugi saking Koramil kapane Wonturi sampun jemput kula teng ngene SPBU. Kula dugi gasik teng SPBU mriku Pak Lurah. SPBU pundi wau? Sing nggen Sleman. Angge salam. Leres kadose wong kula mboten patoso paham. Lo dugi gasik jam 8 luwih seprapat. Kok tengok kanan tengok kiri, kok anane wong tuku bensin. Kok ora ana sing kopiahan. Biasane sing jemput kan ngagem kopiah ngaten niku ciri-cirine. Lho kok ya kula jebule kegasiken. Kula tenggo mawon Pak Lurah kala wau telepon. Tenggo rumiyin nggih Mbak Mumpuni. Niki sing jemput Pak Polisi. Oke, mboten menapa polisi, patwal napa polsek. Aku yo batin, karena nggawa borgol napa mboten Mbak Mumpuni. Nggawa sirine sing wiyu-wiyu ngono. Geng akhirnya kula gasik dugi mriki jam 8:30. Alhamdulillah ternyata dipun paringi barokah Jawa. Alhamdulillah. Niki wau Bu Nyai ngendikaaken bilih menawi wonten dukuh Kendal setiap ngaos niku mesti dipun paringi berkah Jawa. Alhamdulillah. Gusti Allah welas asih pengertosan niki supaya napa pengantene tambah syahdu. Masalah syahdu mengko dibahas mburi. Tekan napa miki aku lali tadi. Kelanangannya. Mula namanya nikah niku salah satu tanda-tanda kekuasaane Gusti. Mila wekdal Mas Dika dari Tangerang Banten ngelamar
napa nek pujaan hati napa nggih? Ngelamar pujaan hati nggih niku Mbak Risnadia. Menika Mas Dika anggen sowan teng daleme Pak Lurah Bangunkerto kanthi adab tata krama ingkang sae. Menika Mas Dika bilang begini, wong pun sekolah dangu kuliah teng Jogja nggih pun saged basa krama radi halus. Assalamualaikum Pak Lurah. Pak Lurah jawab, "Waalaikumsalam." Sopo? Dika. Dikangeni oleh putrine jenengan. Ana apa teko rene? Sepindah Bapak dalam sowan silaturahim. Kaping kalipun dalam gadah niatan suci badhe ngajak putrin jenengan ngibadah sesarengan kula. Wis nyambut gawe apa? Sawetawis tesih sinau Pak. Serabutan nyambut damel nggih mangke dalam ikhtiaraken sesarengan amargi dalem dipun paringi pirsa kali tiyang sepuh dalem bilih tiyang rumah tangganan niku buka dua dalan. Yang pertama dalan rezeki, yang kedua dalan kok dalan bayi, dalan kesenangane hati. Pak Lurah Bangun terus batin, oh iya seneng aku. Senajan awakmu nembe kuliah jebule ternyata awakmu yo ngerti agama. Pancen bener rezeki kuwi ora kudu sedurunge nikah wis sugih, nanging jenenge rezeki wong rumah tangganan kuwi diusahakno bebarengan wong sak keloron. Pramila anakku wedok ya wis tak dasari ngilmu 17 tahun tak gulawentah. Aku titip rono gawanen dadi bojomu Dika, ning aku mung njaluk kudangan siji. Sewektu-wektu sampean kok wis bosen karo anak wedok, ojo sampean main tangan, ojo sampai disiak-siakke anak wedok. Nek sampean kok sewektu-wektu naudzubillah min dzalik wis bosen karo anak wedok, balekno rene maring Dukuh Kendal Bangunkerto. Sebab aku senajan mung sekedar dadi lurah, tapi aku sanggup ngempani anakku sing jenenge Risnadia. Rungokno Dika. Loh, jangankan Pak Lurah, jenengan tiang sepuh bu kagungan putra, jangankan berprestasi, anak sehat kok wong tua seneng. Nggih Bu nggih, nggih Bu nggih. Luwih kok bareng pun rumah tangganan bangun balai wismo, suaminya tanggung jawab, sayang tresno karo putrine jenengan, rasa banggane niku luar biasa. Berarti jenengan gak salah milih mantu. Tapi naudzubillah min dzalik, saumpama kok anak wedok wis digedhekno dirumati, jebule suaminya nggak tanggung jawab, kok sampai naudzubillah min dzalik KDRT, kaya ngopo keronto-rontone atine tiyang sepuh. Nggih to Bu? Senajan suaminya sugih, senajan suaminya pejabat, tapi kok anake wedok disia-sia, mesti wong tua ora trimo. Betul laras. Akhirnya Pak Lurah Bangunkerto, Pak Haji Anas Ma'ruf ngucap, rono kawanan anakku wedok, nek wis dadi bojo ne wong, wis dadi istri ya kudu manut miturut karo suami. Kuwi titip pesenku karo anak wedokku. Mula sampean kudu tanggung jawab, kawanan anakku diajari salat, aja sampe nglalekno syariat, didiken dadi wong wedok sing salehah. Rungokno Dika. Mas Dika jawab, sendika dawuh Pak Lurah. Tenanan Mas Dika langsung kondur malih tenggene kota Tangerang, jur langsung ngendikan kali tiang sepuh. Mas Dika langsung ngucap karo ibuke, mbok aku njaluk kayak nostalgia ya Bu ya.
aku njaluk dikawinke. Mas Dika pamit ngono. Lah niku ibuke Mas Dika langsung jawab. Karo sapa tole? Jebule ana backing vokal. Kalau kintu kawi itu dadi baking soda. Soalnya mendel mau ana baking vokale. Karo sapa to Lek? Mas Dika jawab, "Alah Bu, sing penting ana turu." Iki backing vokale ngarang niku kebablasan. Oh iya bener niki vokalis pikirane jorono-rono ngaji kaya pikirane ngeres. Sing penting ana turunane ngono pamite Mas Dika. Akhirnya Mas Dika njur dipun paringi pirsa rono awakmu nikah. Ning aku mung titip pesen sampean wong lanang, yo sampean kudu tetep belajar ngilmu. Soal nek wis rumah tangganan senajan istrimu swargane di bawah ridomu, nanging wong lanang kudu tetep ngaji, sering sowan karo tiyang sepuh ben ora salah paham. Wonten kula dipun paringi ijazah kali salah satunggaling dzurriyyah Tegalrejo, Mbah Khudori ingkang putra nggih menika Bapak Kyai Haji Mahin Romo Kyai Haji Mahin ngendikaaken nek tiyang kok empun diewuh pekewih amangka njur kudu sering ngaji, kudu sering sowan karo guru, kudu sering takdim karo tiyang sepuh. Soale nek wong wis diewuh pekewih amangka wis ora ana sing wani negur. Contoh Pak Lurah. Pak Lurah niku kagungan kekuasaan jabatan, membawai seluruh kelurahan wonten Bangunkerto. Senajan Pak Lurah sudah 2 periode, kok Pak Lurah nuwun sewune mboten pernah mengkaji ulang kepemimpinannya, merasa beliau niki memang punya jabatan, amangka rakyat cilik arep negur ngelingaken nggih rasa aurat. Ra usah wedi, mergo napa Pak Lurah mpun diewuh pekewi. Napa malih jadi seorang suami empun diewu pekewi mergo ya kae istrine Mas Dika. Niku wis dadi tanggung jawabe Mas Dika. Senajan maaf hari ini nun sewu ana wong wedok kok di KDRT kaya artis-artis nika. Senajan wis di KDRT masyarakat wis ngelingno, tapi kok sing wedok njur maaf wis turut dikeloni meneh karo sing lanang. Ya tangga teparo sing ngelingake ya wis ora ana hak napa-napa malah wis dikeloni meneh. Suami nek pun diewu pekewui niku kudu sering sowan karo tiyang sepuh, sowan karo guru supaya napa wonten sing ngelingaken. Maka Mas Dika, Mbak Prisnadia kemarin sudah ijab kabul. Mas Dika sudah berjanji setelah ijab kabul membaca sighah taklik. Laras nggih Kiai? Sighah taklik. Pak Lurah tes kengetan sighah taklik Pak Lurah. Oh tes Pak Lurah niki kepala desa lurah tanggung jawab. Mas Dika kemarin membaca sighah taklik begini. Sesudah akad nikah saya atas nama Dika Pratama bin Rusnadi berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan menepati kewajiban saya sebagai seorang suami dan akan saya pergauli istri saya yang bernama Risnadia binti Haji Anas Ma'ruf dengan baik, muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Apabila saya terhadap istri saya tersebut meninggalkan istri saya selama 2 tahun lamanya dan atau saya tidak memberikan nafkah wajib kepada istri saya selama 3 tahun berturut-turut dan atau saya menyakiti badan jasmani istri saya, kemudian istri saya tidak ridho mengadukan halnya kepada pengadilan agama, kemudian istri saya membayar uang iwat sebesar Rp10.000, maka jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Kendal
Bangun Kerto 18 Januari 2025 tertanda uwek Dika Pratama niku Mas Dika jenengan sudah uwek uwek niku tanda tangane Mas Dika ngaji kok yo pikirane rono-rono. Mas Dika sudah tanda tangan berjanji membaca sirah taklik, maka Mas Dika waktu-waktu besok jenengan lagi jalan ke kantor, di tengah jalan ada gadis ireng manis, irunge mincis, lambene tipis, meringis jangan digubris. Soalnya napa? Wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah, adem ayem tentrem karo bojone dhewe. Soale Kanjeng Nabi mengingatkan pilih rumah tangganan guyub rukun niku kun kalyadain wala takun kal udzunain. Orang berumah tangga contohlah guyub rukune tangan. Bu mboten namung kula cek suara tapi cek kodam jenengan. Watose kula niki jenengan mergo grimis udan-udanan njur ngantuk kebablasan ra konangan. Ngantuk nikmat tapi nek ngantukan ki kebangetan, gedang gluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene gedang gluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo pinter-pinter jenengan. Bu kun kaliyadain, wong rumah tangganan guyub rukun nyonto tangan, kula tanglet tangan kanan tangan kiri beda nopo sama? Beda ning walaupun tangan kanan tangan kiri beda kompaknya luar biasa. Bukti nyoton jenan mau pas tindak ngaos wonten mriki anggen melampah astone limbian gentenan. Tangan kanan maju ke depan, yang kiri ngalaih mundur ke belakang. Sak kondure yang kiri maju ke depan, yang kanan ngalaih mundur ke belakang. Gelem gentenan mula ketawis indah. Tapi cobi mangke kondur ngaos astone ra gelem ana sing ngalah. Maju bareng. Kaya vampir jenengan. Napa maksudnya tangan kanan ke depan yang kiri ke belakang? Suami kerja nyambut gawe, sing wedok teng dalem. Maaf, wong wedok ning dalem niku dudu kodrat. Wong wedok ning omah ya menjalankan haknya sebagai seorang istri. Mergo wong wedok teng Cilacap diwastani wong mburi. Sami kali mriki. Maaf, ini bukan bahasa diskriminasi masalah gender niku mboten. Wong wedok disebut wong mburi, justru niku bener-bener ridho istri niku diutamakan. Contoh kecil niki, nek wong tuane kula wingi pas bapake kula dirawuh kali Pak RT, Pak Arwan, bapake kula jenenge Arwan. Pak Arwan, niki nek jenengan kok wonten acara RT-an niki wonten arisan RT-an Pak Arwan, kinten-kinten jenengan badhe nderek napa mboten? Lah ternyata bapak kula lek mangsuli ngeten, nggih Pak RT, nggih lan mboten kula tumut, menika dalem tak nyuwun ijine wong mburi. Niku wong lanang sing bener-bener menghormati dan meninggikan derajat istri, senajan disebut wong mburi, justru izinnya niku seorang istri bener-bener diutamakan. Wong lanang ingkang saged andhap asor ning mengutamakan istri niku nyebute wong wedok wong mburi, bukan keterbelakangan nggo tiyang istri. Justru wong buri ning buri niki justru kangge penunjang wong lanang sing lagi ning ngarep, diwastani wong wedok niku wong buri. Maka ketika suami kerja nyambut gawe wong wedok ning dalem, dan sekondure ketika tangan kanan mundur ke belakang, tangan kiri maju ke depan. Hari ini banyak wanita karir, ojo jenengan memahamaken ya namanya wanita karir yang kerja teng kantoran, utawa wanita karir iku adalah sing kerja dadi buruh ting pabrik niku mboten. Nanging wanita karir di rumah wong wedok malah sayaih luar biasa. Nggih Bu nggih.
Wanita karir jenenge wong wedok ning omah. Dina-dina dekat-dekat omah ngopeni bocah asa-asa ngombe gerabang ngombe pakaian bocah sekolah. Bareng kesel saya dalu ikhlas melumah. Loh, maksudnya sarene karo melumah. Ya karo kemurep dadane lara. Lara disunahke karo Kanjeng Nabi sare karo kemurep. Umpamane miring niku ya miringe menika dipunatur, nek kemurep ya pega, mula ken karo melumah. Ngaji kok rono-rono jenengan. Wong wedok niku sayahe luar biasa. Tiang istri niku diwastani an-nisa uimadul bilad. Perempuan adalah tiangnya negara. In soluhat soluhal bilad. Wong wedoke apik, keluargane kuat, negaranya kuat. Allahumma. Tapi wa in fasadat fasadal bilad. Wong wedoke rusak, keluargane rusak, negarane hancur. Na'udzubillahi min. Maka wanita karir ning omah nyuci, masak, liwat, ngurus bocah, rikat-rikat omah niku justru wanita karir yang sesungguhnya. Kono wong wedok cari penghasilan niku hanya bonus. Halo. Apa boleh wanita bekerja asal pikantuk ridho suami? Sah-sah saja. Wong Sayyidah Khadijah mawon teng zamane Kanjeng Nabi sakderenge nikah kali Kanjeng Nabi juga wanita karir. Dijelasaken tenggene kitab namanya Al-Busyra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Anu ngajine nganti jam 12 kan? Ya mung takon tok aku. Wis mulai serius ki. Apa meneh alis aku nyelang kirut ngene iki? Serius banget. Shallu ala Nabi Muhammad. Tanggene kitab Al-Busyra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra disebut kubra karena kekayaannya Sayyidah Khadijah 2/3 kota Mekah sugih wong Mekah. Berarti nek wong wedok mon pinter golek duit, wong lanang ki aja males-malesan. Wong lanang mau kedadar, lembarak, lemburuk, kelalar, keleler, kaya petelesan kotor. Wong lanang kok ora gelem nyambut gawe, ora gelem usaha, mung sentaki tok ning sing wedok. Sing wedok mpun masak, sing lanang ora nyambut gawe. Ya sing wedok ikhlas masak, ning lek nawani ya segeleme dhewe wong sing lanang ora kerja, sing wedok ngucap. Pangan. Ora mangan? Mangan. Mula wong lanang dina iki ya kudu nyambut gawe usaha. Tenang saja Mas Dika. Ya namanya rezeki niku diusahakaken sesarengan. Mergo napa alon-alon. Jeung Nabi titip pesen ikhris ala mayang fauka wasta'in billah wala ta'jiz. Jadi manusia semangat gayuh barang sing manfaat. Wasta'in billah, kalau ada masalah mohon pertolongannya karo Gusti Allah. Aja gawe status. Ono masalah digawe konten. Ora cocok karo mertua digawe status. Ono wong kene ngono. Kawit biyen yo kata merasa ora cocok karo anak mantu, tapi kan biyen ora pernah digawe konten. Dikukup dirau bareng. Zaman sengin ngapunten ingkang kata ono masalah ya niku aib kudu dimusyawarahaken bareng. Lah saniki ono masalah nyindir mertua gawe status, ora cocok karo mertua gawe status, kondangan gawe status, kondangan wedange teh pahit digawe status. Arisan gawe status, ora entuk arisan gawe status. Sampai ana masalah karo bojone mun saniki digawe status. Padahal Kanjeng Nabi wis ngengetaken nek ana masalah njaluk pitulungane karo Gusti. Wala takjis, aja males. Sing penting malih aja sungkanan, aja keset. Ken semangat gayu barang manfaat. Berarti Kanjeng Nabi niku sedang menyemangati kita supaya ndamel psikis mental kita sehat. Ora usah mami dadak ke keluargane kok tuku mobil, wis tuku kulkas, gari masang AC. Aku kok ya keluargane ngene-ngene bae. Padahal ke ora tahu sholat teng masjid ya jarang ketok.
kok rezekine lancar, ora usah mawi banding-bandingno. Sale napa teng kitab namanya Hilyatul Aulia dijelasakan Ar-Rahmanu huwal muhsinu ilal barri wal fajiri fid dunya. Ar-Rahmanu welas asih Gusti Allah huwal muhsinu kanggo gawe bagus ilal bari kanggo wong-wong sing kelakuane apik wal fajiri ya kanggo wong sing kelakuane lacut fit dunya ning alam dunya. Saking keterangan kitab Hilyatul Aulia Pak, jebule sing salat sing ora salat, sing ayu banget, sing mancung ya sing pesek kabeh diparingi rahmat welas asih Gusti. Mulane ana jenengan ngucap iya ya, kayak ora salat kok sugih. Aku sing salat kok melarat bae. Ki piye ya Allah kok jenengan mboten adil? Bukan mboten adil. Sing ora salat tetep diparingi rezeki sebab ternyata menawi welas asih Gusti Allah kok jumlahe 100%, maka yang 99% niku manggon teng akhirat. Sing 1%-nya adalah alam dunya saing sini dari 100%. Menawi Mbah Kedalhar Allah yarham al-mafurlah watu congol nggambaraken welas asih Gusti Allah niku ibarate rumahnya Pak Lurah. Niku rumahnya Pak Lurah saingsi-ingsinane niku adalah rahmate Allah manggon teng akhirat. Lah ngalam dunya niku nembe kesete. Ibu tahu keset? Ngertos keset? Keset niku lap sikil. Pirsa sikil? Suku. Samparan. Basa Tangerang kaki. Basa Cilacap foot. Basa Cina cutang. Lho niku basa Cina. Keset lap sikil niku kan munang ngarep pintu. Dereng sampai mlebet tenggene lebete dalem. Berarti menawi ngalam dunya niku adalah kesete, maka rumah saing sini niku nikmat rahmate Allah tenggene akhirat. Nek jenengan wis didolimi disakiti karo wong, kae nglarani aku durung njaluk ngapura tak ngapurani. Tapi ya Allah, kae sing nglarani aku kapan lek nampa azab? Kok ora kaya ning film-film Indosiar ya Allah. Mbok ya nek lebar nglarani niku langsung metu azabe kaya ning Indosiar. Ben aku sing dilarani ki marem. Lho aku dilarani ya ora bales nglarani kok wong kono durung njaluk ngapur aku wis ngapurani. Tapi kaya sing gawe lara karo aku wis uripe sehat-sehat mawon. Seger bedigas malah anake ake ya sukses. Kapan azab saking ngarsane jenengan rasah mawi panjenengan menuntut Gusti Allah. Sebab wong-wong sing kelakuane lacut, wong sing ora salat pun diparingi welas asih Gusti Allah ning keterangan teng Hilyatul Aulia fid dunya mung ning alam dunyane tok ora kebagian 99% rahmate Allah sing tenggene akhirat. Naudzubillahi min Soleh maaf ngapunten rezeki niku pun ditakar mboten ketukar. Teng zaman akhir Indonesia niki bener-bener sangat-sangat memprihatinkan. Ono bocah durung nikah alias jabon. What is a jabon? Durung ijab wis kelebon. Naudzubillahi min. Sakniki nek ono kok wis mlentung dhisik sadurunge nikah, tanggane ngucap ora apa-apa mlentung dhisik. Niku namanya lagi nabung ngono. Wong Indonesia lambe tropis ngono. Tapi nek wis nikahan kok durung-durung duwe anak, malah nggo bahan gosip ning masyarakat. Leres niku. Zaman sakniki pancen Indonesia lambene lambe tropis. What is lambe tropis? Lambe sing meropo be lambene ngenyis. Ngerti-ngerti anake tangga puluhan tahun durung rabi nikah, urung nikah ya dirasani. Prawan tuwa. Bareng wis payu rabi nembe ijab tanggane kondangan karo ngrasani. Halah. Jarene kuliah tekan sarjana. Ngakune wanita karir. Bareng rabi kok entuk suami mung santri. Ya mung kedadar-kedadar sarungan tok. Lambe tropis. Tapi sanes tiang mriki wong kono sor langit adoh.
Bareng wis nikahan lagi hidup bahagia dewe-dewe masing-masing karo keluargane, tanggane julid meleh, alah bulan tahun bojo ora meteng-meteng. Ketara sing lanang ora urip. Bareng wis rabi, durung duwe anak dirasani, bareng wis promil, wis ikhtiar doa, ikhtiar usaha, ikhtiar medis, iso meteng anake metu babaran lairan. Tanggane tilik bayi nembe lahir dirasani lambene ora mirip pae. Onten lambe tukang rasan-rasan mriki onten. Ya mangkat wonge. Ora usah takon krudunge warna apa. Trauma aku trauma. Ujung-ujung aku meneh sing nggo tumbal. Padahal njaga lesan kita ruane iman. Halo. Bila pedang mengenai tubuh masih ada harapan untuk sembuh, tapi bila lisan melukai hati, kemana obat hendak dicari? Tepuk tangan sik. Ngomong aku mikir, dikira mikir. Tenggene kitab Al-Adab halaman 78 karya Imam Al-Bukhari, Kanjeng Nabi ndawakan tenggene hadis mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairon aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngendikan sing sae. Dereng saged ngendikan sing sae luwih becik meneng cara mriki napa? Mendel. Cara Cilacap gen kula silent please. Cilacap orang barat. Sethik-sethik ra ketara, suwe-suwe dadi cetha, kaya wong tumindak dosa dilakoni saben dina. Dosa lantaran omongan, lantaran kuping lan mata, kadang-kadang ra kerasa, mergo kabeh wis kulina. Yo nyambut gawe disawer kowe ora pengertian. tabuh Sallu ala Nabi Muhammad. Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, birahmatika ya Rabbi la taqtarajana, birahmatika ya Rabbi la taqtarajana. Saran Maulana ya Maulana
rahmatika ya Rabbi la taqaddara bi rahmatika ya Rabbi la taqaddara. Shallu ala Nabi Muhammad. Ngono wis disawer, yuk pengertian. Sawer meneh didelok dhisik aku lek nyawer piru. Las aku nyawer 100 ya ora pantes. Wong gaje Pak Lurah kok amplopku sepanggu ya gedhe amplopku kok. Lah niki grup Rebana Babil dari mana? Oh dari mriki, Masya Allah nemu basa anyar. Dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. Bu, wanita karir setelah menikah boleh-boleh saja Mbak Risnadia, asalkan dapat ridho izin dari suami. Loh, Sayyidah Khadijah niku saderenge nikah kali Kanjeng Nabi niku saudagar kaya raya. Dan statusnya Sayyidah Khadijah waktu itu janda 2 kali, guys. Tapi Sayyidah Khadijah janda bukan sembarang janda, karena Sayyidah Khadijah adalah janda terhormat. Kenapa disebut janda terhormat? Karena bukan janda perceraian, tapi janda ditinggal sedo. Mati pitik be mati. Kula kintu jenengan niku nun sewu, kula kali jenengan kasaran kula. Wong kula kan wong Cilacap, basane ngapak kasar. Jogja mriki halus-halus kok yo kelase suamine Sayyidah Khadijah kok diarani mati iki. Bener-bener wong duku kendal yo. Sayyidah Khadijah janda terhormat mergo janda ditinggal tinggal sedo. Pak Lurah mriki bangun kerto kula nyun piterang. Wonten rondo napa mboten Pak Lurah? Aku takon lurahe. Ora usah melu ku campur mbayari ora. Atau mau melu urunan ya Bu ya? Ya Allah, tadi aku judulnya Kiai Urunan. Wonten rondo mriki Pak Lurah. Oh wonten, Pak Lurah senyumnya niku mencurigakan. Kaya kayane ya pirsa daftar rondo-rondo tenggene bangun kerto niki. Pak Lurah ngendikaken mriki bangun kerto nggih wonten rondo. Ning ngapunten disebut janda terhormat niku janda yang ditinggal sedo. Soalnya nek janda ditinggal sedo berarti dhek rondo sing nun sewu memberikan nafkah karo anak-anak yatim. Soalnya nek rondo kok ditinggal sedo, ya Allah, ora kuat mesti dikuat-kuatno. Mergo napa? Kemuntan karo anak yatim. Ora kuat dikuat-kuatno. Gawa gas LPG kuat, gawa beras sekarung rasa, dandane gendeng bocor pinter kesambar mledek wis urip. Soalnya rondo kok cerai, maaf niki nun sewu. Rondo cerai mesti gampang move on-nya. Selain apa dia ingin membuktikan kepada sang mantan suami bahwa dia tanpa suami pun bisa hidup mandiri. Hari ini begitu. Tapi rondo ditinggal sedo. Sampai niku Kanjeng Nabi ngendikaken riwayat hadis At-Tirmidzi nginjing teng akhirat ketika Kanjeng Nabi buka lawangi swarga ada yang tiba-tiba nyeruntul. Siapa itu yang nyeruntul mendahului blodos? Rondo yang ternyata pipinya kehitam-hitaman, yaitu seorang rondo yang tangannya kasap kapale kandel kaya parutan kelopo, sampai-sampai yang kalau naik motor ritinge kanan beloke kiri. Tapi bukan sekedar ibu rumah tangga, dia adalah janda ditinggal wafat oleh sang suami, memutuskan untuk tidak nikah lagi khusus cari nafkah kanggo ngempani anak-anak yatimnya. Dia berhak masuk surga dengan cara nyeruntul. Oh ya, tepuk tangan dulu rapopo. Nah, sing marai keprok pertama mesti rondo. Lah niku malah rondo-rondo sosialita. Lek ndek moto rondo semakin di depan. Ya Allah. Tapi ngapunten, rondo ditinggal sedo teng akhirat panci saged nyeruntul mlebet swarga ora mawi dadak ngantri. Tapi kalau nikah lagi ora iso nyeruntul.
Soale nek nikah meleh berarti pertanggungjawaban istri ikut sama suami yang baru. Tapi nek rondo ditinggal sedora nikah meleh khusus kanggo maringi nafkah anak yatimnya niku tikete niku lek mlebet swarga nyeruntul. Tapi nek rondo kok njur ditinggal sedo nikah meleh lek mlebet swarga yo ngantri. Apa meleh rondo sing cerai pegatan ora iso nyeruntul. Ngantri. Selain rondo cerai, rondo pegatan, berarti kan ada mantan suami, ada mantan istri. Nek wis duwe anak, tetap namanya bapak wajib ngasih nafkah sama anak-anak kandungnya, walaupun sudah tidak ada tali ikatan nikah sama mantan istrinya. Mula saking pun menika rondo sing sakit nyeruntul ting swarga, rondo ditinggal sedo, gak nikah meleh khusus cari nafkah untuk anak-anak yatimnya. Ibu batin, ya Allah, kok senang tenan ya ditinggal sedo karo sing lanang kok ya pikantuk swarga, muga-muga bojoku ya cepet mati. Ya aja. Saniki nyambut gawe ki rekoso, bener-bener payah sakniki nyambut gawe nek ora didasari mantakwa. Muga-muga suamine jenengan sehat walafiat, rezekine sing barokah, sing diparingi putra-putri sholih sholihah. Amin Allahumma. Sayyidah Khadijah luar biasa, anggen dados rondo piyambake 2 kali nikah dan ternyata suaminya sedo terus. Akhirnya piyambake mergo sugih wakeh sing ngantri, kabeh-kabeh wong lanang pingin rabi kali Sayyidah Khadijah. Tapi tidak kemudian Sayyidah Khadijah merasa tinggi hati karena kata sing ngantri, sing akhirnya Sayyidah Khadijah membekali diri dengan ilmu dengan cara mengkhotamkan 3 kitab sekaligus, Zabur, Taurat, Injil. Wanita karir yang sesungguhnya niku cerdas, pinter, didasari ilmu. Sing akhirnya pun mengkhotamkan 3 kitab. Sayyidah Khadijah berdoa, Allahumma zawijni, ya Allah nek pancen kula diperkenankan nikah malih, Allahumma zawijni bin nabiyyikal karim, maka nikahkanlah saya dengan seorang nabi yang mulia. Ora pere-pere kriterianya Sayyidah Khadijah rondo cerdas, rondo berkualitas. Nek kepingin nikah ora kepingin karo wong lanang kendal. Soale wis beda negara karo beda zaman. Wong kula sing kelahiran 95 mon disebut generasi milenial. Sing kelahiran tahun 2000 namanya Gen Z utawi Gen Z. Sing kelahiran tahun 2021 bar corona namanya Gen Alpha. Jenengan sing kelahiran tahun 2000 tahun 70 ki namanya Gen Purbakala. Wis artefak jenengan. Nah Sayyidah Khadijah niku kepingine nikah niku kriterianya seorang nabi, orang mung nabi-nabi tok niku. Wah luar biasa kriterianya, nabi yang mulia. Orang mung nabi ono bin nabiyyikal karim, kali nabi sing paling mulia. Dan ternyata doanya Sayyidah Khadijah diijabah, menikahlah dengan kanjeng Nabi karena yang pertama kali jatuh cinta, yang naksir pertama malah Sayyidah Khadijah. Ning ojo salah paham, gak kemudian Sayyidah Khadijah yang jatuh cinta duluan sama kanjeng Nabi kepanggih kanjeng Nabi ngucap aku padamu, ora. Pakai politik Sayyidah Khadijah ngutus keluargine tindak teng daleme kanjeng Nabi untuk menyampaikan apa sing dadi maksud hajatnya Sayyidah Khadijah dan diterima dengan baik oleh keluarga kanjeng Nabi, sing akhirnya kanjeng Nabi menyiapkan mahar yang fantastis untuk mengkhidbah Sayyidah Khadijah rondo 2 kali. Mula Mas Dika, memang kalau di dalam mahar sebagus-bagusnya mahar adalah disiapkan dari keringatnya calon pengantin lanang. Lanang apa laki? Lelaki, pengantin kakung, pengantin pria. Saapi-api mahar, tapi tenang Mas Dika, mahar itu sah kalau dimodali oleh keluarga, oleh saudara, oleh kakak utawi kalih sedulur. Niku sah-sah saja mahar kalau dimodali oleh keluarga. Apa dasare biyen ketika ngajine nganti jam 12 kan? Ya mung takon tok aku. Slabu serius maneh iki.
Dulu ketika Nabi Adam, Mas Dika, Mbak Riz Nadia, Nabi Adam dikeluarkan dari sorga gara-gara makan buah khuldi karena perangkapnya setan. Nabi Adam dan Siti Hawa kemudian dipecat dengan tidak hormat, yaitu dikeluarkan dari sorga, diturunkan ke bumi. Setelah sampai di bumi, Adam dan Siti Hawa niku pisah. Sehingga akhirnya Nabi Adam ngakoni kesalahannya, piyambake tobat 40 tahun. Taubatnya pinten tahun? 40 tahun guys, hanya untuk nyarutang kesalahan teng swarga mangan buah khuldi. Bareng 40 tahun taubatnya diterima, sing akhirnya Nabi Adam oleh Allah dipertemukan lagi dengan Siti Hawa di perbukitan yang hari ini kita kenal dengan Jabal Rohmah. Disitulah Nabi Adam selawe seneng lanang wedok, ketemu karo Siti Hawa batin, ya Allah, ketemu wedokan iki meneh. Biyen ki aku gawe dosa karo wong wedok iki, mangan buah khuldi bareng njur dadi aku ditokke saka swarga. Lah aku ketemu wedokan iki meneh, nek mangan khuldi bareng meneh dosa meneh. Aku wis nglakoni taubat 40 tahun. Piye carane ya Allah? Kok nek mangan khuldi bareng karo Siti Hawa ben dadi halal. Sing akhirnya Gusti Allah pirsa Nabi Adam selangkung lagi seneng ingkang langkung-langkung, Gusti Allah ngutus malaikat Jibril untuk membawa mahar. Maharnya langsung dari Gusti Allah, maharnya berupa sholawat yang hari ini kita kenal namanya sholawat Jibril. Ning pangapunten sakjane niku sanes sholawat Jibril, namanya sholawat mahar. Sholawat sing ngajaraken teng Nabi Adam niku malaikat Jibril, akhirnya dikenal lah dadi sholawat Jibril. Asline sholawat mahar karena sholawat ingkang saking ngarsane Gusti Allah diajari kali malaikat Jibril teng Nabi Adam nggih mengkhitbah nggih nglamar Siti Hawa. Sallallahu ala Mad sallallahu lam sallallahu ala Mad sallallahu alaihi lam. Sareng-sareng monggo. Sallallahu Sallu ala Nabi Muhammad. Bareng disindir diperintah langsung ditabu. Ngatur nuwun sangat sampai jam 12 makin nggih Mas nggih. Ibuke kuat. Rong jam setengah kuat. Bapaknya sanggup. Masya Allah bapaknya sanggup, ibunya kuat. Aku ra melu-melu. Mudah-mudahan lancar manfaat barokah amin Allahumma. Pengantin baru belajar mengistiqomahkan sholawat mahar biar karirnya ketata, rezekinya lancar barokah. Ning syaratnya pengantin baru baca sholawat biar langsung diparingi keturunan. Yang belum punya jodoh istiqomahkan mocok sholawat mahar biar langsung diparingi rezeki jodoh Allahumma. Sing dereng kagungan putra mpun nikah padahal pun nikah dereng diparingi putra maca sholawat mahar ben diparingi putra. Sing putrane pun akeh maca sholawat mahar supaya anake tambah soleh. Ngene iki kok ngajak ngaji nganti jam 12. Mun tekan kene ya ora fokus jenengan. Bu. Jadi mahar itu sak bagusnya mahar itu disiapkan dari keringatnya pengantin pria. Tapi sah-sah saja kalau mahar niku dibiayai dari keluarga. Maka Mas Dika, Mbak Riz Nadia, ada tenggene fikih namanya mahrul misli. Saya ulang, mahrul misli. Geniku mahar
disesuaikan dengan pengadatan sesuai adat daerahnya yang berlaku. Contoh, tenggene Kalimantan Tengah ngen pos sawit, juragan batu bara, juragan iler. Ye iler dudu sembarang iler. Iler manuk walet. Juragan minyak kelapa sawit, juragan kopi, juragan karet, sampai juragan ilere manuk walet. Di sana rata-rata mahar niku di atas 50 juta rupiah. Mahar itu mriko. Lah kula tak tanglet mriki, nek tenggene Dogoh Kendal, mahar teng mriki rata-rata pinten? Kok seperangkat alat salat ki wong lanang ra modal. Nek mung seperangkat alat salat ki malah berat banget, Mas. Lek ngilmu salat iku kudu tenanan. Nganti wong lanang kok wis maringi perangkat salat sebagai mahar. Waduh, kuwi lek salat wong lanang wis kudu dadi contoh apik. Dadi mahar niku ya ngapunten ora patoso kelarangan dan enggak boleh terlalu kemurahan niku mahar. Mula kenapa tenggene Kalimantan ono mahar teng mriku di atas 50 juta rupiah rata-rata mergo juragan-juragan. Jadi ya tenggene fikih diatur akhirnya namanya mahrul misli. Mahar niku ora pareng kelarangan, ora pareng kemurahan. Menawi tenggene Kalimantan ya wajar. Nah, di atas 50 juta sekali panen sawite tiap 2 minggu sekali panen sampai orderane miliaran rupiah, minimal ratusan juta. Lah kula tak tanglet mriki nek teng mriki tenggene Kendal pinten Pak mahar sakniki rata-rata? Dalam oke 10 juta. Niki namung sekedar ngucap nih nggih gambaran mawon. Nggih Bu nggih. Rata-rata mahar tenggene Kendal 10 juta. Berarti wong lanang di luar Kendal kudu paham pasarane. Pasarane umume mahar pengadatane teng Kendal 10 juta. Berarti laki-laki di luar Kendal arep pikantuk bocah wedok ning gone Kendal persiapan ora pareng kelarangan saka 10 juta. Ya ora pareng kemurahan saka 10 juta. Soalnya napa? Nek mahar kok kemahalan di atas rata-rata pengadatan daerahnya niku ngrusak pasaran. Loh, contoh niki wong rata-rata mahar tenggene desa kita niki teng Kendal kok 10 yuta. Jebule kok ana Pak Lurah Dumeh Putri Sematawayange njaluke 200 yuta. Ya mengko gadis-gadis teng Kendal dadi prawan tuwa kabeh. Yo akhirnya kabeh kepingin dadi kaya putrine Pak Lurah. Njaluke nek ora 200 juta ora dicul. Kok kaya sapi. Nek ora 200 juta enggak dilepas, bahaya, iso ngrusak pasaran. Mengko akeh rondo prawan tua. Enggak boleh terlalu mahal dan enggak boleh terlalu murah. Soalnya nek terlalu murah niku bahaya nggih status derajate wong lanang ke depannya. Wingi dereng dangu sekitar 1 tahun yang lalu niku tenggene Jawa Timur ada kabar geger masuk berita viral tenggene media sosial mahar pengantin putri hanya menerima linggis. Nah, maaf kalau memang pengantin putrinya menerima ndak masalah, tapi kan omongan ting masyarakat boten saya. Akhirnya niku njur berdampak ke kehidupan rumah tangga selanjutnya. Yang pertama, nek kupinge kandel ra masalah. Mestine wong masyarakat ngucap, ya Allah, mahare kok ya mung linggis. Sing akhirnya berdampak di kehidupan selanjutnya. Ketika wong wedok mung diparingi mahar linggis, kok sing lanang ora kerja nyambut gawe, mesti sing wedok karo nyentak-nyentak. Mangan. Ora mangan? Mangan. Sampean maringi mahar mung linggis kok.
Sampean ki nyambut gawe ora, kerja ya ora, mahare mung linggis, aku dikei jatah ya kurang tiap dinane. Akhirnya si Nanang jawab, senajan aku ke bojo karo sampean mung kathok-kathok tapi kan ono linggise. Akhirnya gue tukaran terus, akhirnya gue bahan padudonan sak umur hidup pelek rumah tangganan. Mergo napa status sing lanang dipertanyakan karena hanya maringi mahar berupa linggis. Mula niku ya sah-sah mawon, wong ibarate namung hanya sekedar cincin yang terbuat dari blendrat kawat mawon nggih sah-sah saja niku mahar. Tapi untuk kedepannya dadosaken status ting rumah tangga antara suami istri nikulah yang jadi perkara. Pramila mahrul misli, yang namanya mahar sesuai dengan pengadatan di desanya, nggak terlalu mahal dan tidak terlalu murah. Pramila karena Kanjeng Nabi pirsa Sayyidah Khadijah niki janda terhormat, sugih, kaya raya dan keluarga terpandang. Kanjeng Nabi walaupun yuswane waktu niku masih belia 25 tahun menyiapkan mahar yang fantastis, ngelamar Sayyidah Khadijah dengan mahar yang luar biasa. Dan setelah menikah sak sugih-sugih Sayyidah Khadijah, sak pinter-pintere Sayyidah Khadijah, seluruh hartanya yang berjumlah 2/3 kota Mekah dipasrahkan kepada sang suami untuk sanggung ibadah syiar di kehidupan geniku memperlebar Islam. Dan tenggene kitab Al-Busyra fil Manaqib, Sayyidah Khadijah Al-Kubra diriwayatkan hendak meninggal dunia tersisa harta sak tunggal-tunggale til, baju ingkang diagem geniku adalah baju yang terdapat 83 tambalan bolongan. Dan bolongan sing paling besar lek nambal karo kulit kajeng, kulit kayu. Diriwayatakan, bayangaken Bu, sak sugi-sugi Sayyidah Khadijah bareng pun dados istri niku takdime luar biasa kali sang suami. Sampai-sampai harta tersisa baju namung baju sing diagem mun 83 tambalan bolongan. Jajal wong wedok jaman saniki, aku ya wegah. Loh nggih. Sampai-sampai maaf, jangankan kula, jenengan mawon Bu arep mangkat kondangan, baju wis 7 lemari arep mangkat kondangan ngakune ra duwe klambi. Padahal baju jenengan Masya Allah 7 lemari iki kebak klambi, besi pesen online lagi niki. Wong wedok lha wong lanang deloken ku ya Allah kawit 2017. Klambine siji mun multifungsi. Go kondangan, go hajatan, go jumatan, go takziah, go RT wingi ngadol pitik nyang pasar. Klambine kuwi mon kadang-kadang malah gambare obat semprot. Obat ronda. Ya ora pernah wong lanang protes. Mergo napa ya niki ngapunten Pak, suami niku ada namanya sedekah wajib kepada seorang suami. Ki aku wis ngaji serius ki. Ngapunten mergo aku dari partai perwadonan aku. Bu, di luar nafkah Mas Dika, untuk meningkatkan harmonis dan romantis di dalam keluarga, ada sedekah wajib suami kepada istri niku kepada Mbak Risna dia di luar nafkah untuk meningkatkan rasa romantis bagi wong lanang yang yasir niku sugih, maka memberikan baju minimal 1 tahun 2 kali. Niki ben tambah romantis Mas Dika. Orang mung kembang. Diparingi duit ya wis wajib wong nafkah suami, tapi biar tambah romantis. Namanya istri jangankan ditukokke klambi. Wong bapake kondur saking pekerjaan, wong wedok dicangkingke dibungkusake bakso karo seblak niku ya Allah, lek nyengir ora rampung sak jam setengah. Nggih Bu nggih. Niki yang namanya wong lanang yasir, wong lanang sugih pengertian, minimal membelikan baju 1 tahun itu 2 kali minimal. Tapi nek wong lanang maaf sing pas-pasan ataupun menengah ke bawah, maka membelikan baju kepada istri sodakonya maksimal 1 tahun 1 kali. Lah piyayi mriki wong lanang mriki do gelem sodako membelikan baju napa mboten? Pinter jabe boro-boro ngono. Nek boro-boro niki berarti babar blas.
Wong wedok niku Pak, nun sewune, jangankan diparingi harta cukup, wong diparingi harta luwih mawon nggih tesi kurang. Mergo napa? Wong wedok niki butuhe kathah, nggih Bu nggih. Apalagi wong lanang sing memaksa perempuannya istrinya cantik. Ya maaf nek banding-bandingkan sama istri tetangga. Kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Betul? Kalau istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin. Nggih Bu nggih. Tepuk tangan dulu nggak masalah. Lho Mbak Risna dia mau saderenge dados garwane Mas Dika mumpun cantik skincare ora telat. Setelah nikah suami kudu paham, soalnya nek saderenge nikah pasti berlian sing paling melong ketimbang sing liyane. Tapi nek empun nikah ngapunten, haram hukumnya seorang suami banding-banding ke istri sendiri sama istri tetangga. Betul? Leres. Malah ana wong lanang ora modal, masalah skincare dipermasalahkan. Lah nek pancen wong wedok seneng wudu mesti yo cantik mumpuni. Jare sapa? Hari ini cantik natural itu